Halo Bes, iki perjalanan OTW buo nanggone Gresik Bes. Karena aku datang paling akhir dadi aku oleh tempat duduk nok mburi dewe nok pojokan pinggir cendelo. Tapi semriwing enak. Nah, iki mobil kedua Bes, iki mingsananku sing ayu dewe gino-gino deblung jenenge Ade Indah. Mobil pertama dan kedua ini terisi penuh dengan saudara-saudara semuanya. Nah, iklan-iklan sedikit Bes yang membutuhkan mobil sewa sopir ini ada Mas Arya. Nah, ngene lo Bes, demi keselamatan bersama nek kapan palang pintu kereta api wis tertutup, ojo nerobos ya Bes ya. Cek awak dhewe iki selamat kabeh. Muga-muga budal mulai buo iki diparingi selamat kabeh. Nah, iki Bes kereta wis lewat tapi gerbongnya pendek Bes, gak panjang-panjang banget. Budal iki mang Bes perjalanannya 2,5 jam padahal nang Gresik tok, mergone antri nanggone pom iki mang lho Bes suwi. Nah iki tak suguhkan pemandangan sing aduhai, ana ijo-ijo muru-muru ana tanduran. Terus iki ngono nang jero mobil kondisinya seperti ini wis mulai rondok ngantuk-ngantuk. Nah sing iki koyoke waduk deh Bes, iki wis parek karo lokasine. Yuhu Bes, ujuk-ujuk aku wis tutuk omahe sepupuku mingsananku. Lah iki ana sing wis gluwetan kepegelen koyo iki Bes. Iki disuguhi panganan sak endi Bes. Iki ngono dulure ibuku kabeh Bes, ponak-ponakane ibuku alias mingsananku, dan iki tonggoku Mbak Titi namanya. Lah iki lho Bes berusaha nyunduk-nyunduk pentol iki lho ora kena-kena iya jare. Mau jadi syuting aku isin nyunduk pentolnya kok ucul terus. Lah iki Bes senengan khusus coklat ya jenenge ya iki ya. Nah, enak iki ono gorengane bareng Bes. Ono ager-agere, Masya Allah, suguhane sak endi Bes. Loh, teko mana Bes iki ganti disuguhi bakso sak mangkok edang. Loh tala, Masya Allah, enake segere. Wis ya Bes, ora usah nunggu suwe-suwe, wis mergo wis padha kebagian kabeh. Yuk monggo kita maaf ya Bes, iki videonya rodok backlight ya wis pokoknya tak belek kae maam. Ora tak belek tapi tak cepet no iki videone. Makme ya santai-santai Bes sambil dinikmati sambil istirahat. Nah iki mingsananku Bes yang wayu dewe.